Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Eh, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Gito, Pak Zamzuri, Mas Suryono. Terusipun Pak. Mas Depan saweg anu iki napa wonten pakaryan. Saweg sawalan katosipun. Weh, agenda padat nih kok. Kita padat nggih, ten menapa-menapa. Niki dalu niki karo kan mawon napa? Bab upacara adat kados kala wingi request Mas. Nah, yen saderengipun semoga pepanggihaning dalu menika dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan ing pangangkah pepanggihan menika sageta rancak boten wonten alangan setunggal menapa lan ugi migunani sartanipun saged minangka cacitan lampah pangibadahan kanthi wontenipun majelis taklim utawi majelis ilmu. Mila semoga ndedonga kanthi waosan basmalah kula dherekaken. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Turun. Nah, gayut kalian lampah upacara adat. Upacara adat wonten ing ingkang wonten ing mriki ingkang kula aturaken Mbok bilih gayut kalian lampah upacara adat ingkang lumampah wonten ing Ngayogyakarta. Lampah upacara adat ingkang wonten ing Ngayogyakarta. Terus wonten ing Ngayogyakarta menika kados dene wonten ing papan sanes mestinipun ugi wonten anggadhahi ciri khas mirunggan utawi urutanipun ingkang boten saged dipun damel sami kalian papan sanes. Paminipun tumrap Ngayogyakarta kalian ingkang celak kemawon kalian Klaten ngaten menika mangke lampah upacaranipun sami dene upacara manten ngaten. Sami dene upacara manten nanging mestinipun mangke badhe beda menapa ingkang dipun lampahi. Nggih. Nanging sacara umum menika inggih sami kangge lampah upacara mliginipun lampah upacara palakrama. Nah, saderengipun gayut kalian adat menika wonten ingkang nyebat adat kalian tradisi. Adat kalian tradisi. Lah menika estunipun wonten bedanipun antawisipun adat kalian tradisi menika. Nanging racak menika dipun anggap sami. Dados menawi adat nggih, adat menika gayutipun kalian daur hidup. Menawi tradisi menika gayut kalian ingkang lumampah wonten satunggaling papan. Upaminipun menika wonten merti desa menika tradisi. Merti kali menika tradisi. Lah ingkang limrah menika lajeng manten dipun anggap tradisi. Monggo menika wonten bedanipun antawisipun menapa tradisi kalian. Nah, tumrap upacara manten wonten ing Ngayogyakarta menika sawetawis wonten lampah-lampah ingkang dipun tindakaken. Sawetawis wonten lampah-lampah ingkang dipun tindakaken nanging ugi wonten owah gingsiripun antawisipun lampah upacara ingkang kawuri kalian sakmenika. Menawi ingkang kawuri menika antawisipun calon kakung kalian calon putri menika tidak mengenal. Menawi tumrap Islam menika lajeng wontenipun ta'aruf. Wontenipun ta'aruf. Nah,
menawi bebrayan Jawa menika rumiyin wonten lampah naminipun Dom Sumuruping Toya. Dom Sumuruping Toya menika nggih, Dom Sumuruping Toya menika tiyang sepuhipun kakung, nggih, tiyang sepuhipun manten kakung menika utusan ngaten, kongkonan wong kon madik-madik calon mantune iki saiki wonge kepiye. Nah, kae wonge kepiye? Oh, wonge apik karo wong tuane, taat lan sapanunggalanipun. Lah sasampunipun menika Dom Sumuruping Toya menika caos katerangan dhateng ingkang utusan lajeng mangke wonten lampah naminipun Mara Sanja. Mara Sanja menika silaturahmi awal. Perkenalan. Dereng lamaran. Sabek Mara Sanja perkenalan. Nah, sasampunipun perkenalan mangertos dhateng menapa klebatipun lari estri menika nalika upaminipun ngladosaken unjukan utawi nampi tamunipun. Nah, menika lajeng mangke kondur saking Mara Sanja menika dipun limbang kepiye to calon mantuku iki menawi sampun cocok saweg wontenipun lamaran. Nah, lamaran menawi cara kraton Ngayogyakarta Hadiningrat lamaranipun menika wonten ingkang mawi serat. Dados mawi surat dipun asta dening napa utusan dipun aturaken dhateng Arsa Dalem. Nah, menawi limrah wonten ing Jawi masyarakat enten lamaran nggih rawuhipun tiyang sepuhipun calon manten kakung dateng tiyang sepuhipun calon manten putri. Kok kangge lamaranipun. Lamaran menika nélakaken panglamar. Pramila kala wingi wonten menapa bau sastra menika kula ngaturaken wonten ngebun-bun enjang hanjejawah sonten. Bun enjang menika awun-awun, jawah sonten, jawah wanci sore. Menika rarabi, tegesipun nyuwunaken rabi. Nah, wonten ing ngriki menawi rumiyin lampah lamaran menika intern. Dados namung langsung saking keluarga kakung pertamu nélakaken lamaran dipun tampi sampun. Sakmenika lamaran menika dados satunggaling menapa nggih? Satunggaling bab ingkang dados ruwa. Leripun ruwa menawi rumiyin jenenge lamaran ki tanpa nganggo MC. Sakmenika nganggo MC. Lajeng wonten malih lamaran sakmenika bocah padha pengen omong dhewe. Cahe lanang ngomong karo cahe wedok ngomong dhewe. Nah, menika perkembangan. Nanging menawi mungguh saking tata adat wonten ing tanah Jawa menika nggih kirang trep. Awit menapa naminipun lamaran menika rembug sepuh. Tegesipun rembuge wong tuwa karo wong tuwa. Dudu rembuge bocah. Rembuge wong tuwa karo wong tuwa. Nanging sakmenika nut jaman kalampahanipun, nah menika lamaran menika bocah do bocah ya kepengin apa ngetoki rasane. Ngetoki rasane sing kakung kasarane nembak. Nembak calone nang ngarepe wong tuane, nang ngarepe keluargane sing putri. Menika saged kemawon nanging ugi dipun direka supaya rembug tuwa menika mboten kelangkaan. Supaya rembug tuwa menika mboten kelangkaan. Lah, MC wonten lamaran ingkang sakmenika menika langkung remit nggih, langkung remit tinimbang MC nalika mantenan malahan. Awit menika mujudaken satunggaling menapa nggih lampah utawi acara intern keluarga digawe semi formal. Lah menika radi angel. Nggih. Gambaranipun ngaten. Kula nate menapa merangguli utawi ngawaki piyambak kados pundi nalika sik calon kakung niku kepengin ngomong dhewe ning calone putri. Lah kamangka bapake manten putri menika
adat tata cara Jawane kiyat. Ngaten. Lah iki supayane rembug tuwa iki kelakon, mboten kelangkaan, ning si bocah iki ya iso kaleksanan iki njuk kepiye kan ngaten. Nah, lajeng kula reka. Dados rangkaianipun acara menika kula damel setunggal nalika menika tamu rawuh lajeng katuran pinarak lenggah lumiyin. Sasampunipun lenggah lajeng lajeng kemawon pun aturi dhaharan unjukan, nyamikan rumiyin. Sasampunipun dhahar ngunjuk sawetawis, saweg acara dipun wiwiti. Tegesipun menapa? Tegesipun mangkih salebeting acara menika boten wonten kejeda acara ngladosi dhaharan unjukan nyamikan, light snack. Dados acara mengalir. Dhaharipun mangkih menawi sampun purna acara. Nah, sasampunipun menika lajeng pambuka. Sasampunipun pambuka pambagya harja. Nggih terapipun rak ngaten dadi tamune rawuh dibageke. Nah, sasampunipun pambagya harja saweg pihak kakung menika nelakaken panglamar lumantar Sundaka utawi utusan. Sinaosa bapak ibunipun calon kakung menika rawuh ing juru wicara nggih, duta wicara menika wonten. Terus duta wicara menika nelakaken panglamar. Nah, sanggitipun caranipun supaya si calon kakung itu saged ngendika, calon putri ya saged nanggapi, lajeng kula reka bapakipun calon putri menika kula aturi menapa sanggit nggih. Sanggit menika skenario ngaten. Dados mangke saksampunipun pihak calon besan menika nelakaken panglamar, panjenengan ampun keseson nampi lamaran menika. Ning keparenga mangkih nanting dhateng ingkang putra-putri, nanting dhateng putrinipun langkung rumiyin saderengipun nampi lamaran. Lah mangke skenarionipun putri panjenengan supados gadah panyuwunan. Supados gadah panyuwunan. Panyuwunane dos pundi? Panyuwunane supaya calon kakung menika matur dhewe, ngomong dhewe ning ngarepe calon putri. Sineksen dening kulawarga. Dados sanggitipun skenarionya adalah permintaan dari calon putri supaya calon kakung menika ngendika sineksen dening keluarga nek pancen mantep ngelamar si bocah wedok menika. Kalampah sasampunipun nilakaken lamaran jedeg lajeng bapak ibu kula wau nggih rembag kula tampi nanging kula dereng saged ngaturaken menika menapa pun tampi menapa mboten awit ingkang badhe nglampahi menika lare kula. Pramila kula badhe nanting dhateng anak kula langkung rumiyin. Lajeng mlebet ngastomik ngaten. Ngastomik. Lajeng, "Nduk, iki ana panglamar saka Bapak A tumrap sliramu arep dinikah kanggo jodoh dhaupe Nak Heru pamenipun. Kowe saguh apa ora?" Lajeng anggenipun wangsulan dipun skenario. Kula kepengin nodi anteping tekadipun Mas Heru anggenipun nglamar menika tenanan napa mboten. Pramila kula kepengin mireng piyambak saking Mas Heru kados pundi. Nah, lajeng si bocah wadon kala wau dipun beto medal. Dipun beto medal. Supados mengutarakan sing dikarepke piye iki ana lamaran ditampa ora. Nggih, kula kepengin nodi Mas Heru anteping sedya dos pundi. Monggo ngendika supados sineksen dening sedaya keluarga. Nah, wonten ngriku lagi calon kakung kala wau nelakaken menapa panglamaripun, raosipun dhateng calon putri, sineksen dening kalih keluarga. Tegesipun sing dikarepke bocah do bocah ki kelakon ning rembug tuwa ya ora kelangkaan. Rembug tuwa ora kelangkaan. Nah, sasampunipun menapa nglamar langsung sineksen dening kalih keluarga lah
bapakipun calon putri sampun ngendika nggih menika wau sampun sineksen dening sedaya ingkang rawuh anak kula nggih purun pramila kanthi menika lamaran kula tampi. Dene mangke gethakaning wekdal saged dipun rembag sak sampunipun menika. Rampung menika lamaranipun. Nah, menika gambaran lamaran remitipun MC kedah saged wonten sela-selanipun menapa sela-selanipun acara menika anggenipun menapa nglebet memasuki celah menika angelipun wonten ngriku menawi lamaran. Lajeng ingkang perlu dipun mangertosi bilih lamaran menika boten perlu mawi pelaminan. Kadang kala wonten nggih dipun dekor ngaten, lajeng wonten kursi kalih jejer wonten ngriku. Menika mboten perlu. Awit lamaran menika dereng mantenan. Awit lamaran menika dereng mantenan. Pramila mboten perlu wonten kursi jajar kanthi wontenipun menapa pelaminan kados mekaten. Nah, candhaipun ugi nalika lamaran menika kala mangsa ugi sinartan kanthi pasang cincin. Pasang cincin. Pasang cincin menika cincin dipun pasang wonten ing racikan manis asta kiwa. Jari manis tangan kiri. Awit menika dereng krama, dereng rabi. Menawi sampun palakrama utawi rabi, menika mangke cincin badhe dipun pindah dhateng racikan manis asta tengen. Nah, ingkang perlu dipun cermati wonten ing ngriki nalika lamaran menika rak antarane calon kakung kaliyan putri dereng sah nggih. Dereng sah wong jenenge lagi lamaran. Pramila pasang cincin menika mboten kok calon putri dipasangke dening calon kakung dipasangke dening calon putri. Mboten ngaten, awit dereng muhrim. Dereng mahram. Dereng mahramna dereng pareng gepok senggol. Lah pramila kangge masangipun cincin nalika lamaran menika tumrap calon kakung menika ingkang masangaken menika calon bapak mara sepuh utawi ingkang makili kakung. Dene ingkang putri, calon putri menika ingkang masangaken calon ibu mara sepuh tegesipun ibunipun calon kakung utawi ingkang makili asipat putri. Dados putri-putri, kakung-kakung boten wonten walang sangkeripun nalika gayut kalian syariat agami. Nah menika kala mangsa bab menika ingkang ketriwal dados malah calone napa dikake tengah kon masang cincine gentenan, dipasangke. Lah kamangka menawi sacara syariat Islam menika nggih mboten dipun parengaken wong durung garwane kok gepok senggol. Sinaosa menika cepengan asta lan sapanunggalanipun. Menika ngaten bab lamaran. Lajeng gayut kalian lamaran menika ingkang dipun beto yang dibawa ingkang dipun asta menika cukup oleh-oleh mawon. Dados boten perlu kados beto hantaran maneka warni menika. Wonten pisang sanggan, wonten menika dereng titi wancinipun. Dados lamaran nggih cekap beto menapa uba rampe oleh-oleh kemawon. Wujudipun oleh-oleh. Ngopo kok oleh-oleh? Ngopo kok oleh-oleh? Kok mboten sisan hantaran ingkang wujud wonten busana, wonten kletan, wonten menika sebabipun menapa? Sebabipun lamaran menika jawabanipun kalih. Ditampa utawa ora. Menawi ditampa menika syukur bage awit menika ingkang dipun ajab sing dikarepke. Nek ditolak. Nek ditolak menika resiko. Kula nate nglamarke menika ditolak. Dados kanca kula nyuwun tulung to, nyuwun, "Mas, saya nganu ya, tolong dilamarke ya." "Oh ya, baik." Bar rampung nyambut gawe terus mampir teng griyane, kula kaget wonten ngriku
sampun wah jintrik-jintrik barang-barang serah-serahan. Maneka warni. Paribasan pamane dipun momot mobil sak mobil dhewe isine barang serah-serahan niku. Nah, tujune kula niku takon. Sebentar, kita ke sana itu akan lamaran atau akan serah-serahan peningsetan? Kita lamaran, Mas. Wah, nek lamaran jawabannya dua loh. Ditompo atau ndak loh. Ditompo ditolak loh. Udah ini barang-barang ini tidak usah kita bawa. Cukup yang pantas untuk oleh-oleh saja yang dibawa. Ya siose betul makanan nyamian, lajeng menapa buah-buahan dan sebagainya yang dipun asta. Sing asipat peningsetan menika mboten dipun beto. Estu wonten ngrika dilalahipun ingkang kula lamaraken menika kalian calonipun menika beda keyakinan, beda agami. Beda agami. Ingkang kakung menika agaminipun Hindu, ingkang setri ingkang dilepun lamar menika agamanipun Muslim. Taat keluarganipun, taat dan putri menika mujudaken yoga wuragil, anak ragil. Satu-satunya putri anak ragil. Nah, swargi bapakipun menika sampun weling dhateng kakang-kakangipun pokoke sesuk nek ngrabekke adimu ragil nganggo tata cara Islam. Nah, nalika semanten kula tanglet paken dhateng kanca kula menika. Ini sudah rembugan po? Sesuk arep nikah ki nganggo tata cara apa? Sudah, Mas, secara muslim. Oh ya sudah, nek sudah apa kalian sudah sepakat, oke. Nek urung disepakatke dulu. Sudah, Mas, secara muslim. Nah, kula nglamar tumuju dhateng mrika. Nah, tetela wonten mrika adhinipun manten menika ngendika, kasarane, "Mas, nek jenengan ki pindah saka keyakinan, kita akan terputus dari garis leluhur. Karena Mas adalah anak pertama." Nah, wonten ing ngriku kanca kula niku nggih malih tingal. Malih tingal liripun, "Pokoknya sesuk kita lamar, terus tak upacarai secara Hindu, nanti setelah itu akan diupacarai secara adat Jawa silahkan." Lah cetha keluargane mriku grunjal, akhirnya lamaran ditolak. Suasananipun dados boten kanten-kantenan nika. Suasanane jan wagu menika ning pihak dari keluarga putri menika paham. Saya paham, Mas, jenengan ki ora katut-katut, jenengan ki tugase mung nglamarke. Nggih, kula ning nglamarke. Gandeng suasanane kados ngaten nggih sampun. Menika kepeksa pun siget rumiyin, keparenga kula sak rombongan nyuwun pamit. Winjing sanes wekdal saged pun lajengaken malih anggenipun pirembagan. Ya sampun pamit. Lah menika pengalaman lamaran ditolak kados ngaten. Nah, prayogi nalika lamaran menika sampun ngono nggih, antarane kakung putri calon kedua calon-calon menika sampun klop rembagipun. Menika saged sah. Nah, sasampunipun lamaran dipun tampi, wekdal sanes utawi candhaipun nggih menika upacara paningsetan. Upacara peningsetan. Peningsetan menika cara limrahipun pertunangan. Pertunangan. Nah, nalika peningsetan menika bekta maneka paningset. Bekta maneka paningset, barang-barang paningset utawi serah-serahan. Nah, wujudipun paningset menika saged dipun greba dados 3. Inggih menika ingkang wujud boga wastra redana, boga wastra redana. 3 menika. Boga menika makanan ya sing mentah ya sing mateng, buah-buahan, lajeng wonten keletan. Keletan menika makanan yang dibuat dari ketan sing dikarepke men keket utawa kelet anggone bangun brayan. Menika boga ya mentah ya mateng, bahan baku, bumbu lan sapanunggalanipun menika gumantung saking masing-masing keluarga, boten wonten
Mboten wonten pathokanipun kedah menapa mboten? Boga. Wastra menika busana. Wastra menika kain menika melambangkan busana. Busana kangge calon manten putri. Busana kangge calon manten putri. Mboten kok busana kangge ibuke calon manten putri mboten. Ning busana kangge calon manten putri. Lajeng menawi wonten ing ngriku simbahipun manten putri menika taksih sugeng, nggih wontenipun pamesing. Menika mlebet dhateng serasran. Lajeng ingkang baku malih tumrap upacara Jawa menika serasran menika wontenipun pisang sanggan saking pisang raja. Menika syarat sarana wajibipun menika. Pisang sanggan, boga, makanan, wastra, busana, lajeng arta utawi redana. Nah, redana salebeting serasran menika dipun sebat arta serakah. Dipun sebat arta serakah. Serasran ning limrahipun lajeng namung arta ngaten kemawon. Nah, menawi gayut kalian serasran utawi paningsetan menika MC langkung mardika, langkung skeca awit menapa acaranipun sampun ketingal tumata, beda kalian lamaran, kudu mbat-mbatan kiwonengen nguripke suasana. Menawi serasran sampun cetha. Dados sasampunipun rawuh, pamurawuh lajeng saged dipun aturi daharan unjukan rumiyin, lajeng pambagya harja. Sasampunipun saking pihak kakung menika masrahke, pihak putri nampa. Rampung menika serah-serahan. Lajeng pun paringi simbolis. Simbolis menika tegesipun barang yang dibawa secara simbolis salah satu atau salah dua menika dipun aturaken lan dipun tampi. Menika simbolis. Limrahipun simbolis menika ngginakaken pisang sanggan sebagai sarana baku. Menawi rumiyin ingkang kula aturaken antawisipun mara sanja, silaturahmi, lajeng lamaran, lajeng peningsetan menika beda-beda dina. Lajeng mangke wonten akad nikah menika nggih beda dina. Lah sakmenika lajeng dipun ringkes. Dipun ringkes serah-serahan menika nunggal wekdal kalian setunggal midodareni malam ijab utawi nalika badhe akad nikah, badhe ijabipun menika saweg serah-serahan kangge ngringkes wekdal. Menawi rumiyin beda wektu. Terus sakmenika njuk digerba diringkes nang nggon malam midodareni utawa sadurunge akad nikah ijab kabul. Menika wonten serah-serahan. Nah, sasampunipun peningsetan nggih menika cara kinanipun. Lah lajeng kulawarga manten putri menika miwiti anggenipun gadah damel mantu. Ingkang pun sebat mantu menika tegesipun sing duwe gawe adalah pihak putri. Pun sebat mantu sing digawe menika pihak putri. Nah, mantu menika kawiwitan kanthi lampahipun dapukan panitia. Wonten ingkang nyebat menapa kumbakarnan menapa menika cara Ngayogyakarta nggih namung dapukan panitia. Nah, sasampunipun menika kawiwitan kanthi upacara naminipun pasang tarup utawi pasang bleketep. Majang tarup pasang bleketep. Menika upacara sepisanan nalika kagungan kersa mantu. Sing disebut majang tarup menika kados pundi? Majang tarup menika menawi panjenengan nate merangguli mirsani menika ngajeng griya ngaten pamenipun wonten pager buminipun. Lah pintu pager bumi menika dipun paringi berbagai macam tumbuh-tumbuhan, wit-witan, lajeng wonten pisang raja rong tundun, setundun kiwa, setundun tengen.
wonten klapa gading lan sak panunggalanipun. Menika naminipun tuwuhan. Nah, tuwuhan ingkang dipun pilih menika taneman utawi tetuwuhan utawi tumbuh-tumbuhan yang mengandung makna. Yang mengandung makna. Pisang raja sak menapa sak tundhun. Pisang raja sak tundhun, lajeng wonten klapa gading nggih sak nganu, sak menapa? Sak janjang. Menika dadosipun kalih wong sak kiwa sak janjang, sak tundhun, sing tengen ya sak janjang sak. Lajeng wonten malih tebu, wonten malih alang-alang, wonten godhong kluwih, wonten godhong kemuning, wonten godhong puring raja, wonten godhong puring lancur, wonten dadap srep, wonten godhong awar-awar. Nah, maneka warni dedaunan ingkang menika mengku teges atau memiliki arti. Nah, kok dadak ngono ngopo to sebabe? Lah menika naminipun majang tarup. Tarup menika mirit utawi nedhak nulat lelampahanipun Ki Ageng Tarup ingkang lenggah wonten ing Grobogan menawi boten keliru. Lelampahanipun Ki Ageng Tarup. Menawi Ki Ageng Tarup menika bilih nate mangertos cariyos Jaka Tarup ingkang menapa jupuk busanane widodari sing lagi siram. Lah menika lajenganipun menika. Dados Ki Ageng Tarup menika putra angkat saking Ki Ageng Tarup I. Putra angkat saking Ki Ageng Tarup I. Nah, kok putra angkat? Nggih, awit Ki Ageng Tarup I pertama menika mboten kagungan putra. Lajeng mupu putranipun sekabat utawi sahabat. Yang menika putranipun Syekh Maulana Maghribi kaliyan Dewi Rasa Wulan. Dewi Rasa Wulan menika adinipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Dewi Rasa Wulan menika adikipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Dados Jaka Tarup menawi kaliyan Kanjeng Sunan Kalijaga saged matur pakde. Nah, Jaka Tarup nalika semanten bebedak dhateng alas kanthi gamanipun nek lumrah iki nganggo gaman panah, nek Jaka Tarup menika nganggo tulup. Tulup ngoten. Nganggo tulup. Nah, dumugi wonten ing Sendang menika wonten widodari pitu ing saweg siram jiblon ngaten lajeng dipun pendet salah satunggal busananipun satemah satunggaling widodari mboten saged kondur makayangan inggih menika Dewi Nawang Wulan. Dening Jaka Tarup Dewi Nawang Wulan menika dipun pek bojo. Dipun pek bojo lajeng anggadhahi putri setunggal naminipun Dewi Nawangsih. Nah, Dewi Nawangsih nalika jaman Dewi Nawangsih taksih alit Dewi Nawang Wulan menika nate weling kalian Jaka Tarup, aku tak neng tlaga umbah-umbah, aku lagi ngliwet, lagi adang, ora usah ditiliki jerone iki apa. Nah, ning nalika diweling aja ditiliki, ini padatan yo langsung kok ora oleh ditiliki ngopo to jerone apa to. Nah, kalian Jaka Tarup dandang menika dipun bikak, tetela isinipun menika namung pari sak wuli, dadi setangkai menika. Gandeng ingkang adang menika widodari, dados pari sewuli menika iso margi wong sak omah, dadi sega. Nah, gandeng menika wis dibuka, terus ora iso dadi sega. Nah, saking menika lajeng Dewi Nawang Wulan ngersakaken nek ngono aku gawekno lesung karo alu, mergane kudu ditutu. Nalika beras napa gabah menika pun tutu, dangu-dangu gabah wonten lumbung menika telas, lah busananipun kepanggih. Sasampunipun busananipun kepanggih pun agem, Dewi Nawang Wulan kondur makayangan. Tilar weling sesuk nek anakku ki arep rabi, aku gawekno kembar mayang minangka tandha nek anakku arep rabi. Sesuk aku arep tumurun meneh. Ngaten lah saking menika lajeng wontenipun kembar mayang ingkang panjenengan bilih sampun nate mirsani mangertos
salebeting upacara manten. Nah, nalika alitipun Dewi Nawangsih menika wonten satunggaling priagung saking Majapahit naminipun Raden Bondan Kejawan. Menika putra saking Prabu Brawijaya pungkasan, Brawijaya V, ingkang sampun mangertos menawi negari Majapahit menika badhe runtuh. Lajeng Bondan Kejawan menika dipun titipaken dhateng Ki Ageng Tarub supados dipun gulawentah. Disaudarakan dengan Dewi Nawangsih. Padha dene isih cilik. Lah nalika wis padha dene gedhe menika sir, tuwuh rasa sir. Tuwuh rasa sir. Iki kok ayu sing kae kok bagus. Saning Dewi Nawangsih ora kena, wong kowe iki kakangku kok arep seneng karo aku ya ora oleh no. Nah, sasampunipun dipun dunungaken kaliyan Ki Ageng Tarub menika oleh wong mergane iki kakang kualon, dudu kakang kandung, ora apa-apa. Nah, gandeng menika anak ratu pramila nalika badhe malakramakaken temtunipun griya menika badhe kathah tamu. Lajeng Kanjeng Sunan Kalijaga rawuh paring pamrayogi omahmu kuwi nek dienggo nampa tamu kuwi ora cukup mergane omahmu ki cilik. Halaman diperluas, dikai atap. Halaman dikai atap supayane iso nampa tamu sing akeh. Lah pramila lajeng pelataran dalemipun Ki Ageng Tarub menika dipun damel tratak. Dipun damel tratak. Kangge payonipun menika rumiyin mawi rigen. Rigen menika kados anyaman empring, anyaman nanging kasar ngaten. Nek saiki sing dienggo mepe napa? Mepe mbako. Nah, menika kados nggo mepe mbako, rigen. Lajeng nginggilipun rigen menika dipun paringi bleketip. Bleketip menika anyaman blarak. Anyaman blarak. Nah, dumugi sakmenika lampah menika taksih dipun lestarekaken ning sakmenika nggih boten mawi tratak rigen ning langsung nganggo tendra. Nganggo tendra, tendra eksklusif. Sing dihias indah ngoten nika. Ning bleketip tetep dipun ginakaken. Awit lajeng wonten upacara pasang bleketip. Pasang bleketip. Lajeng dipun rengga mawi janur lan sapanunggalanipun. Menika wiwitipun nalika Ki Ageng Tarub II. Nah, kacehna wonten daerah pundi Grobogan, Purwodadi menika menawi masyarakat ngrika menika boten ngginakaken tarub, boten mawi tratak. Awit tratak menika gambaraken wong sing sekeng. Ki Ageng Tarub rumiyin menika sekeng dados kudu diperpanjang utawi dijembarke papane. Nggih, menika upacara majang tarub menika ingkang sepisanan nalika lampah upacara. Nah, menika nek jenenge upacara mantu menika temtunipun ingkang gadah damel menika pihak putri. Pihak putri. Wonten upacara majang tarub. Bleketip, tarub lan tuwuhan. Tata caranipun menika bapakipun masang bleketip kanthi munggah handra dipun bantu ibu lan para putra sanesipun ing dudu calon mantene. Lajeng ibu menika mbikak slubung tandan pisang lan ugi masang gedengan pantun wonten nginggil pisang menika. Menika menawi cara yoja. Menawi cara Surakarta masang pari karo masang klapa. Awit klapanipun menika mboten sak janjang ning namung sak gandeng. Klapanipun namung sak gandeng. Dados nggon napa gulu banyak gulu banyak tandanan pisang nika. Menika dipun tancepi mangke dienggo nyentrelke klapa karo nyentrelke pari. Menika menawi cara Surakarta, menawi cara yoja mboten gitu. Nggih, menika majang tarub. Nah, padatanipun sasampunipun upacara majang tarub menika kalajengaken upacara siraman.
Kalajengaken upacara siraman, nggih siraman putri kalian siraman kakung. Nggih, boleh gambar candhaipun menika wonten boten Mas Suryono? Sing kula kinturke wau. Nggih, upacara siraman. Nah, siraman menika kangge nyirami calon manten kekalih. Limrahipun siraman menika dipun tindakaken wonten ing dalemipun piyambak-piyambak antawisipun manten putri kalian manten kakung. Manten putri kalian manten kakung. Nah, ingkang perlu pun mangertosi gayut kalian siraman menika padatan nek bebrayan Jawa menika tidak akan jauh dari angka 7. Tidak akan jauh dari angka 7. Pramila kala mangsa kangge siraman menika wah iki kudu banyu saka 7 sumber. Banyu 7 sumber. Nah, lajeng pados 7 sumber. Saka banyu Zam-Zam, banyu Masjid Demak, banyu Masjid Mataram, banyu Keraton Ngayogyakarta, banyu Kadipaten Pakualaman, banyu sanesipun cacahipun ngantos 7 ning lali. Leripun lali menapa? Lali tok sumber ngomah menika ora diitung. Ora diitung. Dados nalika dipun campur menika mboten kok banyune 7, ning banyune iso dadi 8. 8 sumber mergane sumber ngomah ora diitung. Dados menawi badhe ngresakaken banyu 7 sumber menika banyu ngomah menika diitung. Dadi sumber ngomahe calon putri, sumber omahe calon kakung 2. Lah, lajeng pados gangsal mencari 5 sumber yang lain. Mboten kok 7 iki saka njaba kabeh, niku mangke nek dicampur 3 siraman banyune dadi campuran 8 utawa campuran 9. Ngopo kok 7 to? Ngopo kok 7? Tumrap bebrayan Jawa 7 menika kiblat. Dados kiblat Jawa menika wonten 7, mboten kok lor kidul wetan kulon, nanging kiblatipun ngarep mburi, kiwa tengen, ngisor, dhuwur lan pancer. Kiblatipun Jawa menika. Nah, sinten ingkang nyirami? Ingkang nyirami inggih menika bapak ibunipun calon manten, lajeng para sesepuh ingkang dipun tunjuk. Para sesepuh ingkang dipun tunjuk cacahipun ganjil. Cacahipun ganjil. Ngopo kok ganjil? Limrahipun lajeng tuwuh pitakenan ngaten ngopo to kok dadak ganjil iki? Kok ora genep wae. Dados ganjil menika urip. Ganjil menika urip. Nek genep sampurna menika pejah. Sampurna menika pejah. Pramila nek nggon ketoprak utawa wayang menika tantang-tantangane njaluk tak sampurnake apa piye? Njaluk tak sampurnake tegese njaluk tak pateni. Terus ingkang nyirami menika cacahipun ganjil. Sasampunipun sedaya nyirami lajeng wonten upacara namanipun muloni. Muloni menika memberikan air wudu saking tembung mudoni, mudoni. Nah, saking tembung mudoni. Saking tembung mudoni. Gandeng bebrayan Jawa menika rumiyin nek kon matur mudoni ngoten angel. Mudoni menika angel, lajeng geser dados muloni. Pramila nek simbah-simbah rumiyin saiki njukuka banyu wulu terus salat. Banyu wulu sing karepe banyu wudu. Dipun paringi daya kangge mudoni. Nggih menika sin ke-9. Muloni menika toyanipun dipun wadhahi klenthing. Klenthing menika piranti grabah ingkang kangge ngangsu
Menawi rumiyin dereng wonten mumpa toya, dereng wonten ember, lajeng menawi ngangsu menika ngginakaken klenthing. Nah, sasampunipun muloni memberikan air wudhu, klenthing menika dipun pecah. Nah, mecah klenthing menika pun sebat upacara mecah pamor. Sebat upacara mecah pamor. Sasampunipun menika dipun tindakaken upacara pagas rikma. Menawi rumiyin pagas rikma menika wonten saklebeting kamar manten sekaligus ngerik manten putri. Ngerik menika menghilangkan rambut-rambut halus di dahi dan di tengkuk sebagai lambang nom. Pramila sing dikerik menika sinom. Awit nalika wis palakrama menika sudah mengambah alam kedewasaan. Dadi nome wis ilang. Sinome ilang. Menika lah. Menika mulanipun anak muslim, Mas. Anak sing disirami utawa calon manten menika non muslim lajeng tembungipun napa nggih mulani? Mboten. Saged dipun gantos kanthi sesuci. Bilas pungkasan kanthi sesuci. Pamanipun. Bilas pungkasan sesuci. Nggih menika siraman kangge calon penganten putri. Nah, saderengipun siraman padatan tiyang sepuh manten putri menika ngintunaken toya. Mengirimkan air untuk siraman calon penganten kakung. Nah, sakmenika siraman calon penganten kakung. Nek menapa nggone mung siji, nek nggone calon penganten putri menika mangke saged gentosan. Manten putri sik, lagek manten kakung. Nek nggone dhewe-dhewe menika saged sareng. Lampahipun sungkeman utawi ngabekten rumiyin dhateng tiyang sepuh, dadi calon manten ngabekten rumiyin dhateng tiyang sepuh saweg gantos busana siraman. Jadi nalika sungkeman menjelang siraman menika tidak menggunakan busana siraman. Busanane busana jangkep. Pamanipun Jawa nggih busana Jawa jangkep, mboten kok busana siraman. Awit busana siraman paribasan awak dhewe mung bebetan anduk terus sungkem karo wong tuwa. Ah niku ya ora etis. Tidak etis, tidak sopan. Nah, sasampunipun ngabekten calon ingkang dipun sirami menika gantos busana, tiyang sepuhipun calon kakung menika nampi duta tirta, utusan saking pihak keluarga putri ingkang ngintunaken toya. Duta tirta. Nah, duta tirta ngaturaken toya, lah mangke tugasipun ugi nampi kethokan rikma saking manten kakung. Mangke dipun petak bareng kalian pagasan rikma manten putri. Lajeng ngracik toya lan nata palenggahan. Kok dadak ditata to Mas palenggahane? Nggih. Palenggahan kangge siraman menika dipun lemeki berbagai macam dedaunan yang mempunyai makna. Kalajengaken siraman dening bapak lan ibu. Menawi cara Ngayogyakarta, bapak menika diitung setunggal, ibu diitung setunggal. Ditambah dengan sesepuh-sesepuh lain berjumlah ganjil. Saged 7, saged 9, saged 11 lan sapanunggalanipun. Menawi cara Surakarta, bapak ibu menika dipun etang setunggal. Bapak ibu menika dipun etang setunggal, kawimbuhan 6 sesepuh sanesipun. Dadi nek yoja menika bapak siji, ibu siji, ditambah 5 sesepuh, menawi Surakarta menika bapak ibu dadi siji, dipun tambah 6 sesepuh. Kalajengaken sami mulani mecah pamor pagas rikma. Nah, sasampunipun menika lajeng pancas tumpeng kangge dulangan pungkasan. Kok boten potong tumpeng to, Mas? Dados antawisipun potong tumpeng menika sedunipun ada akulturasi dengan budaya barat. Budaya barat menika potong roti. Potong roti. Nah, menawi Jawa menika gadahipun tumpeng.
Lajeng antawisipun potong roti kaliyan tumpeng dados potong tumpeng. Kamangka tegesipun beda. Tumpeng menika perlambang manunggaling kawula Gusti. Hablum minallah, hablum minanas. Dasaripun secara horizontal menika hablum minanas, minggahipun tumpeng menika hablum minallah. Dados menawi tumpeng menika dipun potong menika bebasan kaya dene ngethok hubungan antarane manungsa karo Gusti Allah. Pramila perlakuan terhadap tumpeng menika mboten dipun potong estunipun. Mboten dipun potong nanging dipun pendet bagian dari tumpeng menika ingkang dipun angge dulangan pungkasan. Upaminipun mendhet bagian kaki dari tumpeng terus dipun jangkepi lawuhanipun. Mboten kok tumpenge dikethok. Dijukuk pucuke, mboten. Kangge dulangan pungkasan. Dulangan pungkasan menika nggih gandeng sesuk bar rabi, bar ijab menika tegese sudah membentuk keluarga baru. Keluarga menika kudu iso ceceker dhewe. Pramila tiyang sepuh menika ndulang ingkang pungkasan. Menika siraman putri. Nggih, nah wangsul dhateng siraman putri sasampunipun tiyang sepuh menika putri menika nampi potongan rambut saking Duta Tirta lajeng dipun petak rikmanipun mangke lajeng ugi wonten pancas tumpeng kalajengaken dulangan pungkasan ugi. Sin ke-11 Mas Suryono. Nah menika dulangan pungkasan. Nah menika upacara siraman. Dados rangkaianipun pancen panjang sanget menawi upacara adat. Nah kalajengaken upacara nyantri midodareni. Upacara candhaipun inggih menika nyantri midodareni. Menika wae ingkang kula aturaken nek upamane hantaran menika dipun pasrahaken wonten ing ngriki. Nyantri menika tumrap kakung, midodareni menika tumrap putri. Dados calon kakung sarta keluarganipun menika rawuh dhateng kediaman calon putri. Padatanipun sekalian serah-serahan utawi paningsetan supados menapa hemat waktu. Nah, rembagipun menapa nalika nyantri midodareni menika inggih menika ngeteraken calon manten kakung dipun pasrahaken untuk dinikahkan pada keesokan harinya. Nah, menika pun sebat nyantri. Nah, nalika nyantri menika calon bapak mara sepuh utawi bapakipun manten putri menika paring wewarah dhateng manten kakung utawi calon mantunipun kanthi naminipun Catur Weda. Catur Laksita Tama, 4 keutamaan hidup. 4 keutamaan hidup. Nah, nalika sampun memberikan petuah menika Catur Weda lajeng upacara midodareni salebeting kamar manten. Terus calon putri menika mboten pinanggih kaliyan calon kakung. Nah, dipun adani upacara tilik nitik. Tilik nitik menika para ibu nuweni calon manten putri wonten ing kamar manten. Nah, ingkang dados cathetan nalika upacara nyantri midodareni menika antawisipun calon kakung kaliyan calon putri menika mboten pinanggih. Mboten pinanggih, tidak bertemu. Nggih saiki iso wae video call. Ora ketemune video call. WA-an. Nah, menika pangrembakaning teknologi lajeng kados. Nggih, menika tidak saling bertemu. Nah, acaranipun menapa? Upamanipun dipun menapa? Dipun gerba nggih, dipun rakit ngaten dipun rakit upacara nyantri midodareni menika napa upamanipun? Menika cepenganipun MC ya. Lajeng wonten pembukaan upacara ucapan selamat datang. Lajeng wonten sambutan utawi pangandika saking pihak putri. Menika padatanipun pambagya harja. Lajeng sambutan pihak
manten kakung menika paminipun masrahaken manten kakung lan sapanunggalanipun. Saweg upacara nyantri kalajengaken midodareni tilik nitik. Sasampunipun midodareni tilik nitik menika ramah tamah. Ramah tamah diisi apa ya? Diisi dhahar wae. Dhahar prasmanan, membaur antara dua keluarga. Nggih, sasampunipun purna anggenipun sami dhahar lajeng catur weda. 4 ajaran keutamaan menika dipun paringaken saking bapakipun calon putri dumateng calon mantunipun, utawi manten kakung ngoten. Nah sasampunipun paring catur weda lajeng maringi kancing gelung kangge calon penganten kakung. Kancing gelung menika busana ingkang badhe dipun ginakaken nalika ijab. Busana yang akan dikenakan ketika nanti untuk akad nikah atau ijab. Menika naminipun kancing gelung. Mingset estunipun saking menapa sing dikarepe kancing gelung. Menawi rumiyin kancing gelung menika wujudipun keris alit utawi cundrik. Dados nalika satunggaling keluarga menika anggadhahi anak wedok ngaten lajeng bapak menika yasa cundrik utawa keris cilik menika kangge putrinipun. Nah, ing dados kancing gelung menika cundrik utawa menapa keris alit menika wau. Sakmenika mingsetipun kancing gelung menika wujud busana ingkang badhe dipun ginakaken kangge akad nikah utawi ijab. Nggih, lajeng candhaipun nggih menika upacara pikukuhan utawi nikah. Lah menika manut agami ingkang rinasuk. Agami ingkang rinasuk. Ingkang kula aturaken menika sacara muslim. Sacara muslim. Nah, kangge akad nikah menika kedah wonten calon penganten kakung, wonten manten putrinipun, wonten saksi nikah saking kakung, saking putri, wonten wali nikah, mahar, naib, qori. Menika jangkepipun. Nah, ketika akad nikah seyogianya pengantin kakung menika menghadap kiblat. Seyogianya tegese boten wajib. Upama saged madhep kiblat menika langkung prayogi. Pramila menika panataning meja kursi kangge akad nikah menika perlu dipun gatosaken. Nah, sajroning akad nikah menika samangke perkembangannya menawi rumiyin menika manten putri, manten kakung nunggal papan sak meja lajeng dipun tindakaken akad nikah. Sakmenika perkembangannya adalah sasampunipun sah nggih nikah dipun telakaken sah dening menapa saksi lajeng saweg manten putri dipun miyosaken kangge tanda tangan. Menawi wonten keraton pripun Mas? Nek neng keraton menika akad nikah menika hanya dihadiri oleh manten kakung. Manten putri tetep wonten keputren ning saged mirengaken menapa ingkang dipun ngendikaken wonten ing Masjid Panepen. Awit nikahipun niku wonten Masjid Panepen. Terus dipun napa pun paringi sound system ngaten supados manten putri menika mirengaken lampahing akad nikah. Lah ketemune manten kakung karo manten putri menika nalika upacara panggih. Upacara panggih manten. Terus saweg ketemu. Nggih. Dinikahkan oleh wali nasab utawi naib menika gumantung menapa wali nasabipun tasih menapa boten. Nah, ingkang perlu dipun garis bawahi jroning upacara pikukuhan utawi akad nikah. Akad nikah utawi pikukuhan menika mujudaken satunggaling ibadah. Pramila nek ibadah menika nggih setidaknya berjalan dengan hikmat. MC menika perlu biwarakaken supados HP dipun silent, lajeng anak-anak dikondisikan. Nah menika nalika akad nikah. Dokumentasi padatan nalika akad nikah menika keluarga ya pengen melu menapa
motret ngoten, pengen melu motret. Terus do maju nggawa HP. Menika perlu dikondisikan dokumentasi saged dipuntindakaken saking papan palengganipun piyambak-piyambak. Dokumentasi baku oleh tim dokumentasi kemawon. Ya, menika sin candhakipun sin ke-15. Lajeng wonten pemasangan cincin. Nah, menawi pemasangan cincin sasampunipun akad nikah menika langsung dari mempelai kepada mempelai. Dari manten lanang, manten putri langsung awit sudah sah sebagai suami istri. Kepok senggol ora masalah. Menawi nalika peningsetan utawi lamaran menika cincin dipun pasang wonten ing jari manis tangan kiri, lah nalika sampun sah sebagai suami istri lajeng dipun pasang wonten ing jari manis tangan kanan. Nah, wonten ing ngriku mangke lajeng wonten upacara-upacara penyerta. Menika pibukuan utawi akad nikah. Nggih. Nah, sasampunipun akad nikah sin ke-17 menika upacara panggih. Panggih Ngayogyakarta kalian panggih Gagrag Surakarta beda. Menawi panggih Ngayogyakarta menika wontenipun pisang sanggan. Lajeng kembar mayang. Kembar mayang menika menawi jangkep menika saking manten kakung kalih, manten putri kalih. Lajeng kembar mayang menika dipun beto medal sedaya. Nek sing Surakarta kabeh dipajang ning ngarep pelaminan. Lajeng balangan gantal menika balangan suruh. Balangan suruh menika manten kakung balang ping 4, manten putri balang ping 3. Gentenan. Menawi Surakarta balange nyiji-nyiji, kakung balang sekali, putri nggih sekali. Ning bareng ngoten. Ranupada menika tegese mijiki. Mijiki ampean utawi kaki dari manten kakung dilakukan oleh manten putri. Terus manten putri jongkok di depan kakung, lajeng mijiki kaki. Menika lambang bakti dari seorang istri kepada suami. Nek cara Ngayogyakarta menika kedua kaki masuk dalam wadah ingkang pun sebat telawah. Jadi loyang rada gedhe ngoten. Kedua kaki manten kakung masuk lajeng dipun wijiki dening manten putri. Menawi cara Surakarta wijikan menika namung sairing, tegesipun namung kaki kanan saja. Lajeng upacara wijidadi. Wijidadi menika mecah tinggan. Mecah tinggan dipun tindakaken dening Ibu Juru Sumbaga utawi juru panggih utawi juru adat kanthi tiganipun dipun banting pecah. Menawi Ngayogyakarta tigane dibanting pecah. Nek Surakarta tigane diidak. Terus nek Jogja menika wijikan dhisik ya, wijikan dhisik terus mbanting tigan des. Menawi Surakarta menika mecah tigan sik diidak lagi diwiji. Menika perlambangipun tumangkaring wiji. Pramila pun sebat upacara wiji. Nuwun sewu, Pak. Singgih. Nggih. Menika menawi Ngayogjan menika menawi tiganipun nggih dipaske nggen sukunipun, Pak. Dados menawi cara Ngayogyakarta tiganipun menika dipun pendhet dening Juru Sumbaga terus dinunulke, nah disenggolke kening. Senggolke kening manten kakung, kening manten putri lalu dibanting. Ora dipaske sikil, dipaske nang nggon telawah. Awit bar nganu to, bar mijiki to, terus mantene berdiri berjajar, kakung putri adep-adepan, tigane dipendhet, disentuhkan ke kening kakung, kening putri terus dibanting pecah. Menika nek cara Yojo. Nek cara Surakarta menika sakwise balangan gantal, nggih, balangan suruh siji-siji, kakung siji, putri siji, lembalangke bareng. Lajeng mecah tigan menika kanthi didak. Didak. Nah, tigan dipapake dening manten putri, dipaske nggon delamaan sikil sing kuwung niku. Nggih. Delamaan sikil wonten sing kuwung ya. Nah, niku dipaske teng mriku terus didak. Ling idak menika ora kok kaya wong jahit. Tegese saka tungkak
jengat ngarep ngoten njuk dipiyek ngoten mboten. Ning ngiringan. Dadi pas gon sing nggo legokan niku didak miring, piyek ngoten. Dijagani karo manten putri men ora lewer. Nah, sasampunipun lagek dipun wijihi. Menika nek cara Nggih. Surakarta. Nggih. Menika upacara wiji. Dados kualian nggih, Pak nggih. Nggih, walian. Nang Jogja ki wijik sik lagek mecah tigan. Nek Surakarta pecah tigan sik lagek wijik. Niku bedane. Terus sasampunipun menika lajeng kirap menuju ke pelaminan. Saged mawi Subamanggala. Subamanggala menika cucuk lampah. Subamanggala menika cucuk lampah. Nah, sasampunipun dumugi wonten pelaminan, lajeng kalajengaken upacara naminipun tampa kaya. Jogja pun sebat tampa kaya. Surakarta pun sebat kacar kucur. Kacar kucur. Nggih. Surakarta kacar kucur, nek Jogja jenenge tampa kaya. Nah, tampa kaya menika manten kakung ngesokke Gunakaya. Gunakaya menika wujudipun berbagai macam biji-bijian. Berbagai macam biji-bijian dicampur dengan uang logam receh saka pecahan cilik tekan pecahan gede. Terus dicampur beras kuning, dicampur sekar. Sekar setaman. Nah, terus menapa kaya menika wau berbagai macam tadi disokke nang nggone manten putri. Nah, manten putri menika anggenipun nampi menika mawi kacu abrit. Dadi kacu sing warnane abang utawa kacu sing warnane sindur. Sindur menika abang putih. Abang putih. Nah, upacara menika melambangkan bagaimana ketika seorang suami memberikan benihnya kepada istri. Oleh karena itu dilambangkan dengan berbagai macam benih. Nek cara menapa MC menika anggenipun nyebataken pinilih wiji ingkang mentes, bibit ingkang bobot, tegese benih yang bernas, benih yang memang berkualitas. Nah, terus diparingke neng garwane, disokke neng istri. Nah, istri le nampa nganggo kacu abang karena abang menika lambang dari wiji putri. Nah, ketika biji benih dari kakung ditampa dening putri, lajeng menika dipun bungkus rapat, artinya benih tadi dimasukkan dalam rahim yang rapat, yang kokoh. Terus kaya menika wae dipun titipaken. Dititipke marang ibune manten putri. Dititipke marang ibune manten putri. Lambangipun napa bahwasanya seorang wanita yang diberi benih oleh suaminya dan disimpan dalam rahim, nanti wanita itu akan disebut sebagai ibu. Wanita yang dititipi benih itu nanti setelah benih itu lahir jadi bayi, nah mereka dados ibu. Menika lambangipun tampa kaya. Sasampunipun tampa kaya, lajeng dhahar kelima. Dhahar kelima. Nggih. Tampa kaya Jogja, kacar kucur Solo, lampahipun sami. Lampahipun sami. Dhahar kelima. Dhahar kelima tumrap Jogja menika sekul punar nggih nasi kuning. Rasane gurih. Terus lawuhe pindang antep. Lawuhe menika ati, iwak ati. Ati ayam. Nah, menawi ing Surakarta menika sega kuning utawi nek wetan niku disebut sekul penganten. Menika lawuhe abon karo ndok dadar dirajang. Menika ing Surakarta. Nah, Yojo sega kuning karo ati ayam. Nah, sing dikarepke sega kuning mengku rasa gurih menika lambang sunah Rasulullah. Awit Rasulullah Muhammad menika remen dhateng dedhaharan ingkang raosipun gurih. Dilaksanakan dengan sepenuh hati pramila dipun lambangaken dengan ati ayam. Dadi mantep. Nah, manten kakung menika mendhet telung kepel. Dadi dikepel sekul karo lawuhe
terus diparingke manten putri, telu cacahe. Nah, dening manten putri, telung kepelan tadi didhahar dhewe, dimaem dhewe. Dimaem dhewe. Ngopo kok telu? Nggih, karena jejering kakung menika ingkang wajib nyekapi kabetaning Bale Wisma ingkang wujud pangan, sandang, kaliyan papan. Telu. Dikepel menika lambang kerahasiaan. Rahasia. Dadi gedene pira, akeh pira menika rahasia keluarga. Diparingke sing putri. Nah, sing putri dhahar kepelane sing kakung mau. Tegesipun rahasia keluarga menika ya dielek utawa diulu dhewe dening pihak putri, ora perlu diumbar utawa diemberke ngiwonengen satemah kiwa tengen dadi ngerti. Menika dhahar kelima. Lajeng ngunjuk tirta wening. Ngunjuk tirta wening menika minum air putih. Menawi cara Surakarta menika kanthi dulangan. Dadi dhahar kelimah utawi nek Surakarta dhahar sekul penganten menika dulangan. Kakung dulang putri, putri dulang kakung. Saling memberi dan saling menerima. Ini nek Jogja mboten, kakung memberikan, putri yang konsumsi. Ngunjuk tirta wening, purna. Lajeng candhaipun ngabekten. Ngabekten menika sungkeman. Ngabekten menika sungkeman. Nah, sungkeman sebagai bentuk etika nalika sungkem menika selop dan keris dilepas. Selop dan keris dilepas. Sungkeman berurutan tidak bersilangan, maksudnya urut saka manten putri sungkem neng bapak, terus mangke manten putri geser sungkem neng ibu, manten kakung sungkem neng bapak, dan seterusnya. Menika berurutan. Perlune apa? Perlune secara dokumentatif menika ya apik. Nah, nalika sungkeman manten utawa jroning upacara panggih menika tidak perlu teks. Jadi tidak perlu mantene matur ngapa piye. Silakan matur sakal utawa saknalika ketika itu tidak perlu dengan teks tertulis. Nah, sasampunipun menika saweg dipun tindakaken upacara resepsi. Resepsi menika saged resepsi lenggah utawi resepsi berdiri, utawi prasmanan. Menawi resepsi prasmanan menika 120 menit. Setidaknya 120 menit atau 2 jam. Ning nek resepsi lenggah menika diusahakan 90 menit selesai. Resepsi lenggah menika 90 menit diusahakan selesai. Mergane ngopo? Mergane nek lebih dari 90 menit padatan tamu iki wis klisian pisan. Zamane wis beda karo nalika bapake awake dhewe, simbahe awake dhewe. Nalika semanten jagongan lengguhan berjam-jam niku isih etel. Sakmenika lungguh kliwat saka sak jam ngoten pun klisian. Pramila nek nggo napa kursen menika setidaknya 90 menit harus selesai. Menika resepsi. Nggih. Nah, sasampunipun upacara menapa panggih resepsi wonten pihak putri, dinten sanesipun menika wonten upacara boyongan. Upacara boyongan menika mboyong penganten saking pihak keluarga manten putri tumuju dhateng keluarga manten kakung. Dhateng mriku wonten mangke serah panampi, wonten gebyokan ron lan sapanunggalanipun menika perkembangan upacara. Menawi rumiyin upacara boyongan menika nggih namung mlebet, lenggah, pangandika, masrahke karo nampa sampun. Lajeng walimahan utawa resepsi. Ya, menika upacara adat mliginipun upacara adat penganten, ya penganten ingkang lumampah wonten ing Ngayogyakarta nggih mraku. Dereng upacara sanesipun, upacara adat sanesipun waras sangat.
dan memiliki banyak arti jika menopo teges menika atau arti-arti dalam upacara adat itu bisa dikuasai oleh MC, lah menika dados setunggaling edukatif sangat kepada audiens, memberikan ngopo to kok nganggo upacara ngene, ngopo kok nganggo dhahar kelimah, ngopo kok nganggo tampa kaya, karepe apa. Nah nalika menika saged dipun jabaraken dalam suatu upacara di mana ada yang ditonton, dilihat dan juga ada keterangan yang terkait dengan itu, lah menika satunggaling bab ingkang sae sanget. Nggih, Mbak Bilih wonten pandangan monggo. Nggih, Pak Singgih. Nek menawi upacara boyongan menika sami kalian ngunduh mantu nggih, Pak, sakmenika nggih? Nggih. Nggih, dados wonten ingkang mastani ngunduh mantu, nanging ugi wonten ingkang mastani ngunduh mantuk. Nah, nek kula cenderung sing netral mawon boyong penganten. Nggih. Ngunduh mantu menika menawi kang mantene putri menika dipun boyong wonten griyanipun Mara Sepuh. Dipun boyong wonten griyanipun Mara Sepuh. Dadi wong tuane manten lanang. Ning nek ngunduh mantuk tegese diboyong ning omahe manten lanang. Wis duwe omah dhewe. Ning ngunduh mantuk. Nah, ngunduh mantu utawa ngunduh mantuk menika nggih sami dene upacara boyongan. Nah, nek upacara sepasaran menika tegese 5 hari berselang. Terus nek pamane bar rampung resepsi terus sorene menapa boyongan menika ya ora disebut sepasaran. Sepasaran ini bar setelah 5 hari menika karena sepasar menika rak uripe 5 dina. Menika ngaten. Menawi sepasaran nggih rerencaning adicara nggih sami kalian boyongan nggih, Pak? Sami, cuma waktunya kalian penyebatane karo panyebute beda. Nek boyong penganten ngunduh mantu menika lebih fleksibel. Upamane let dina saiki ijab resepsi yo sesuk langsung nang nggone sing kakung, bisa saja. Menika ngaten. Nah, sesuk menika tugas akhiripun menika wonten upacara boyongan menika panjenengan ngrakit minangka MC-nipun. Mangke cengkorongan napa? Apa saja to acarane? Nah, mangke kula caosi. Nggih, ndika, Pak. Nggih. Wonten pandangan sanesipun monggo. Sak menika mboten, Pak. Boten. Nggih, menawi boten wonten nggih. Menika kula cekapaken semanten rumiyin apabila benjing saged pun lajengaken malih kanthi gayut menapa lamaran nggih menawi boten kelentu urutanipun. Kait kaliyan lamaran menika kata-katanipun dos pundi ya. Nggih. Mboko sekedhik Mas menika. Inggih, Nggih, badhe matur. Ingkang dipun dawuhaken niku nggih kula kadose kok mboten enten, Pak. Menapa nipun? Upacara-upacara sing nika wau nggih kula kados saniki kadose kok mboten enten kadose. Pun mboten wonten. Boyongan mboten wonten. Mboten napa-napa. Anune niku walu siram sing upacara siraman mau sing napa niku wau sing napa niku wau beberapa sing nganune kados masang janur, masang tari, masang pun mboten wonten, Pak. Nah, jaman riyen mbah-mbah kula, jaman-jamane mbah-mbah riyen kula niku wonten menak arep mantu niku ana motong pisang sak gebyok ngoten niku dironce-ronce ngoten niku jaman riyen ngene kula saniki pun ilang ngoten niku. Nggih, wonten Jogja jaman taksih lumampah, Pak.
wonten Jogja Tasih menika tasih lumampah malah kepara menawi wonten Karang Padusunan ngaten anggenipun nindakaken nggih tasih kanthi gotong royong. tasih kuat ya. Tasih kuat menawi perkotaan ngaten wis dipasrahke WO. Pun wonten sing masang dapur dhewe wis ana sing kebanten ngaten. Benten. Jenengan ngendika wae kula kelingan jaman Mbah Rin kula malah. Nggih. Lah kapinudon dilalah kula wingi menika tinitados wonten ing Pura Pakualaman menika sebagai tim upacara adat nalika Kanjeng Gusti Pakualam menika mantu nikahaken putra wuragilipun lan saderengipun menika nalika Sri Sultan menika mantu kaping 3 ya menika dawuhipun GKR Gusti Kanjeng Ratu Maduretno, lajeng dawuhipun Gusti Kanjeng Ratu Bendoro, lajeng dawuhipun Gusti Kanjeng Ratu Hayu. Nah, menika dilalahipun kula terlibat sebagai pengarah lapangan untuk siaran langsung Jogja TV nalika semanten. Terus tekliwere acara wonten ing kraton wonten kula dilalahipun kula nyipati piyambak. Terus ternyata seperti ini. Kekayaan khasanah budaya kita menika sungguh luar biasa. Nggih. Nggih saupami menika sampun boten wonten ning tegesipun mbiyen tau ana saupami menika wonten ing badhe ngersakaken nglacak menika saged wonten napa tapak tilasipun taksih saged dipun lacak. Nggih, Pak. Nggih. Mbak Bilih makaten nggih pepanggihan dalu menika mangke materi menika kajengipun dipun share Mas Suryono menika wujudipun tasih PPT supados ringkas mangke saged dipun PDF ya Mbak dilalahipun kala wau sedinten dereng saged nyandak laptop nembe dalu menika lajeng kula aturaken. Nggih, matur suwun. Matur nuwun. Matur nuwun wekdal kula aturaken kondur Mas Suryono. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Faisal. Bapak-bapak kula nyuwun ngapunten niki wau rada kredit. Oleh arep nge-share link. Nah menika critane niku nganggo HP kula niku tasih ten mergi. Waduh ora iso iki. Screenshot. Nah, kula sing khawatir wah Pak Jam mangke iso nututi ora nek nganggo join iki ya. Biasane dari nunul ya. Ning alhamdulillah ternyata bisa. Okay. Matur nuwun Pak Faisal, Pak Jam, Mas Gita, rawuhipun dalu menika. Nggih, Pak, sami-sami. Harapan dalu menika nambah pangertosan kula panjenengan sami kathah bab-bab ingkang mbok bilih wis tengene Pak Jam pun mboten enten ning ternyata di Jogja menika wonten, tasih wonten. Nah, kula malah sok nika ya merangguli ning mboten ngerti karepe. Termasuk ceritanipun Joko Tarub nika kan sampun jlentreh wau dipun andharaken kalian guru kula panjenengan sami Pak Faisal. Mangke kita puter malih rekamanipun. Gandeng sampun dalu, monggo kita pungkasi pertemuan wonten ing dalu punika kanthi wawasan hamdalah sarengan. Alhamdulillahirabbil. Sudah istirahat, benjang pinanggih malih. Bila itu hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, Matur nuwun, Pak. Sedayanipun.